Krasnara mekating cakraniro ginado Sekar Wijaya Kasuma eling ana sagunung rong gunung dayane ngasang aji dewi Rama Citra Kesuma, lho kok saiki gentenan aku sing bingung Citra Kesuma. Tiang nandur nika ngunduh. Kanjeng Rama nika sok ngendikaken kados menika. Wong yen seneng gawe bingung tiang, mangke nggih digawe bingung kali tiang Kanjeng Rama. Iya ning ya ora dadi apa. Wis kowe mireng dhewe apa kang dadi ature adimu Citrawati. Mundut bebono loro gambaring jagat pribadi lawan cangkok Wijaya Mulya. Kowe undangake marang kabeh nalendra kang mesanggrahani ngalun-alun. Yen perlu kowe njupuk oblabak ditulisi sapa kroyok ajang bathok bocah angon liru pamane mengko kang bisa nganakake bebono kang loro cacahe bakal ditampa dadi putra mantu ning negara Tasikmadu kene. Sendika ngestuaken dawuh Kanjeng Rama, sendika ngestuaken dawuh Gusti kula ingkang sinuwun. Lengser saking tepaksa sono ngagem gamparan kencana ngasta teken wulu gade maya Sang Bibisi nambung busana maneka warna lungsir abang lungsir kuning kidul pendopo kilen sarwa ratna sarwa kencana kinjaka alon ngendi Karyos paripurnanggenipun babar pangandikan Sang Prabu Citrodewa. Harso kondur ngedaton dipun ayak bedaya sarimpi miwah pamboyongin songsong gawat. Gamelan kraton mungel pelo swantenipun genderipun dipun grambyang. Awistara Sang Prabu Citrodewa nalendra ingkang saweg kembang sungkawa nandhang bodra irawan. Cahyanipun boten mencorong kados wulan ing wanci purnama ning Sang Prabu boten kantun ngucapaken syukur dhateng Gusti ingkang Maha Kuwaos. Thank you.
sini bantalan lele. Munggah ayong guyu mas. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Yung. Ah. Alhamdulillah, Yunduk. Gunung gede ora kaya gede ning atiku wengi iki. Aku nyangik ning tlatah Kalimanah. Minangkani timbalane Bapak Sarno, Mas Ugo, Mas Bambang sak keluarga. Alhamdulillah hajate iki yen ora salah. Bapak Sarno ningkahake putra-putrine. Ha, yos muga-muga wae sing bar temantenan dadi keluarga kang sakinah mawadah marohmah. Allahumma amin. Bebasan ing dunya tekaning delahan. Wis muga cepet pikantuk momongan. Yen kakung yo dadi bocah sing soleh, yen putri yo dadi bocah sing solehah. Awit sengertiku keluargane Pak Sarno kabeh ki agamane agama Islam. Ngaten nggih, Yung. Iya. Alhamdulillah yo nduk rame banget, nduk. Wis sing jarane kanggo nang Kalimanah iki sejek tumblek nembe sepisan iki. Biyung nembe nate kangge wonten Kalimanah sepindah menika. Iya kok, Nduk. Aku mlaku dadi dalang ki sebare almarhum Mbah Gino Sedo. Aku njur nerusake benderane almarhum bareng karo kamasku Mas Gandhi kasing astodram ning kok yo tak enteni. Suwe-suwe tak enteni wae. Kok yo ing tlatah Kalimanah urung ana sing nimbali-nimbali wong antarane Tegal, Pemalang, Jakarta, Cilacap, Banjarnegara, Purbalingga iki wis do nimbali. Lho kok tlatah Kalimanah durung mung padha senenge nyetel kaset tok. Kula sing mireng-mireng jane kata sing kepengin nanggap Yung ning jere kelarangan jere Yung. Wis, jane kelarangan yo ora. Takono marang Bapak Sarno sak keluarga kae. Wah, aku kelarangan yo ora. Jane misale larang, wis sing marekake larang ki mau kae sing nembe renggunuk-renggunuk munggah maring panggung kae. Nika sinten Yung? Anu biyungeng tuyul kok. Dening biyungeng tuyul biyung lasok. Ora, Nduk. Kae aku mung grewean kok aja digawe serius. Kae pelawak sing wis terkenal
Sampun terkenal iso wesing duwure semampai jenengane Buci Black. Lho kok semampai yung semampai orang ngerti? Boten semeter enggak sampai. Biyung senenge lah pelecehan. Aku jeneng dasar yo kangen banget kok karo Buci Black. Bareng karo jodone iki wengi iki karo Pak Ahmad Subodong. Soko telatah Cilongok Petir. Nah. Perkara sinden aku wis lawis ora gumun. Senajan tono sinden anyar cacahe siji loro. Loro sinden anyare ya dasare ayu-ayu kabeh. Ning aku ora gumun awit aku kangen banget karo Buci Black kok. Cobi kula aturi ngasto mik Buci Black. Nggih. Nggih kepripun lah? Lah jare kok nyekel mik nemu nyekel kenceng banget nggih. Lho, ngene nyekel kok gotot temen gumune. Lah anu biasa kula anger nyekel mik wong apa maning seniki pun carane gedene genang panggung dina-dina nyekel mik. Wong biye nang jero weteng bae wis disering di tiliki. Mengkinerin. Niko pamirsa wonten wingking mboten semerep mboten mriksani Buci Black. Nah Buci Black jumeneng. Ning radi mriki main blocking-e sing saking mriko ketinggal. Oh, radi mriki. Blocking sing oh, blocking kok ora ngerti jan. Blocking sing nggo kae. Blocking lengom. Blocking. Blocking siapa? Blocking ya kowe mari nganan ning nang kanan jengking. Jenengane blocking. Mbok blocking sing kae sing lampu kae murup sing lampu biyen. Boklam lah. Boklam. Pun mriki jumeneng mriki. Wonten ngajengipun Mbak Mbak Ana. Mboten di sepot. Lah, emon-emon gamelane. Sepot to li mangke nek pun jumeneng, panjenengan jumeneng riyin. Ngadeg riyin, Bu, ngadeg. Sing saking mriku mboten ketinggal ngadeg. Ngadeg, Bu. Bu, ngadeg. Empun lah. Lho, gentak kok. Sia-sia temen ujarku. Kulapun kami tua pun ngadeg. Metu mengene ya ngadeg terus ndekem siki ya ngadeg kok ngadeg. Oh, kurang dhuwur. Risik lah. Tengah-tengah. Tengah apa wong manis. Manis apa wong anu pesek be. Pesek iki niki anu irung sing palsu. Palsu? Sing asli mboten tegawa. Oh. Sing asli malah mung gawe bolongan tok. Panjenengan alhamdulillah kepanggih kula sak rombongan laras slamet mboten wonten pambang setunggal punapa Buci Black. Tebih saking sumpyuh nggih leres. Iki. Aluse kaya iki. Panjenengan sih jane asli pundi dening saged alus kados niku? Kula mboten asli pun. Niku ampun cedak-cedak sing teng wingkinge. Walah jan. Kesenggol ya, Mbak. Saking pundi panjenengan? Kula saking sumpyuh. Mboten kok saged alus asale. Mboten mboten griyane mboten. Kula nek griyane ta sumpyuh tapi asline kula saking wetan. Oh, saking wetan. Wetane pundi, Bu? Yo. Kepripun? Kurang cekulek. Bu, yo ngopo lah? Yo. Lah, bingungi temen. Yo niku nggih anu lah sedurunge Solo kan liwati. Oh, Jogja. Wong Jogja piye yo? Angger Jogja ya cara kali mana wong cara weten nggih. Yo. Amun kados niku Mas Uga Untoro ugi saking Jogja lho niku. Oh, napa nggih? Oh. Nggih, mboten benten kali kula. Kula nggih sami saking wetan. Wetan? Kula saking Nganyuk. Oh, jenengan Nganyuk. Nganyuk nggih. Apa ini sih Nganyuk? Nganyuk lah. Rumahku Nganyuk. Wes. Nggi pada bae aja ngegas Mas Dalang, wong esinom. Ada cok aja wong karo, maning esinom karo pelawak Ayu ge cocokan ngegas. Cabang bayi. Ayu sih Ayu di deleng kangen. Lo ujar-ujare belum tahu dia. Lah kepripun sih? Lho, jenengan anger nyawang kula temenan sing temenan madhep ngene. Nggih. Oh, nggih iki kula kepengin nek kados niku. Persis banget
ngepengin nih panjenengan. Jenengan? Jenengan sih ngepengin nih. Jenengan kepengin kuda ge ngajel dong. Dalange turane dalang kondang, dalang terkenal. Heeh. Bu, bu, bu. Dek marine kok kepengin napa? Kepengin nampung. Oh, pancen Allah. Baline tuh ngendi? Nggih medal mriko anu medal blater. Badhe napa sih? Ora tau bali. Mangkat terus. Oh ya ganengan, pas gue karo tukangnya urgen. Awas gue ketoprakan ora pada teksengi lah. Oh, sinten aja ketoprakan iku? Jang, insya Allah Agustus. Oh nggih. Tanggal 3 Agustus tunggal, kulo kok nampi joko ketoprak niku. Walah kulo tuh, tumut mas, kulo jadi portir gelem. Portir? Panjenengan kulo dapuk urun Guci Black? Nggih, jadi anu, lakonnya apa lakonnya? Dados kukus. Di kukus sih sandangannya keprimen. Kukus ya kayak sing ora anu sing orang nganggo sandangan. Dadi kukus ya orang ana pakeane jenengan. Ora. Mboten wonten wujude ning wonten onine nek kukus. Oh. Crot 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 crot. Oh iya tunggal entut. Eh panjenengan mriki kali sinten? Kula kali suami kula. Suami lah, ambo ditambah-tambahi. Ekspresi lho. Ngomong ki nganggo ekspresinya. Emotion nggih. Nggih, nggih, nganggo temenan-temenan wong kan bojo nang kene wong genanu. Ya ki ya ngomongnya ya as suami. Jenengane anu, who is your husband, Bu Ciblek? Nun. Who is your husband? Nggih. Nah. Sok-sokan ngomong bahasa Inggris ditakoni bahasa Inggris ora ngerti. Bahasa Inggris? Suami Bu Ciblek itu siapa? Asisten mobil? Apa sih? Genyong manut. Dashboard. Katulih dashboard, lengok banget ini loh. Gitu gue rumput. Sinten, bojone panjenengan. Jenengane? Nge. Asu bodong. Ulu. Dari tambah-tambahin. Lagi subodong. Bodong, bodong nggih. Asu. Ngene dong minyak dong. Kula kepengin Pak Bodong jumeneng badhe kali nggih anu luwes-luwes Bu Ciblek benjangan badhe ketopraken nggih Pak Bodong tumut Bu Ciblek tumut. Kula tumut. Lakone damar wulan benjang wis para slamet. Kula Anjasmara. Anjasmara kok tabrak sepur apa? Melasi temen. Niko kali Pak Bodong dituntun. Anu iringanipun kados tiyang pengantenan kebogiro cobi. Oh, carane pengantin. Mumpung panggunge amba, monggo. Pengantin wadon metuk pengantin lanang. Ora apa-apa. Dipethuk. Nyung dadi pengantin ya, Dok. Nggih, berarti sing metuk Pak Bodong patute. Kalau Mas Senyum dipuyung. Nah. Temanten kakung mijil saking Datuloyo. Tindak sejangkah noleh setindak kendel cutangipun ngembapang dipun kipat-kipataken bledeng nonton temanten estri mboten dangu lajeng temanten kakung kalian temanten estri adep-adepan pasuryan sirahipun temanten kakung dipun dengklukaken deneng sirah didengklukaken caranya lagi bandeman caranya balangan surut tapi melaka surut di balangan balangan surut sing di bandem batak coba temanten estri sing lenje makanya penam penganten kakung sing gagah apa kulo sampun kalin jenengan tembe dadarupan dedaupan dadarupan lah dedaupan kulo kepengin bulan madu mas iya
nanging karep bukan ojo bulan madu sing ado sing nang endi sing akeh-akeh artis kan nang Hong Kong, nang Amerika, nang India, nang Bali. Kowe karo aku bulan madune cukup nang Bali bae ya. Dene nang Bali nyinget ongkos melorot temen pengantin. Mengko ya wong liwat nonton, wong liwat nonton. Mas. Oh. Ngundang iku Mas ketone kurang anu ya. Abang, sing... abang, abang. Abang lah ketone wis anu biasa. Cobirin, cobi. Apa? Abi. Nyong. Umi, Pak Godong Umi teng Gusti Blek. Umi. Iya, Mi. Apa pipie? Nyong Mimi. Brengose kontak. Tembe bar bulan madu Mama Mimi, Mama Mimi sing bener ya. Ya wong ngawu. Anu cara Sunda bae lah. Jane. Apa? Naon ee. Aa iki mbok wani wadon ee. Ya yu arep ee ngendi? Ngawur. Bareng dideleng-deleng kok Pak Bodong niko kados tokoh ingkang wonten film Mahabharata niko sing teng ANTV. Persis. Persis sing kunine sing diceng siji mripate. Nggih, dalang kondang ning cucuke Allah banget yo. Bisa ngarani sing kuni, mbok sih werkudarane apa-apa ya. Sapa? Nyong. Werkudara ku mriku teke raine. Mridut. Werkudara tuli gagah. Heeh. Bagus. Yang urung kon. Hah? Urung. Urung apa? Kanda batir padahal banget. Pamer banget. Werkudara toli misale anu daub kalian sinden sing niki misale kali Mbak Sofi. Niku teksi kuat nek werkudara. Napa Pak Bodong teksi kuat? Yeah. Ayo. Mbak Sofi. Karo Mbak Sofi apa teksi kuat? Sering ngakune werkudara. Jare werkudara. Alon. Alon-alon. Alon-alon apa neng? Yo pelan-pelan lo kayak kaya nengaring rambu-rambu. Keprimen. Ngejak kukur. Alon. Iya. Seneng ya Blek. Seneng. Mulane angger ge kaya Rika berkudara Mbak Sofi. Niki carane wadone ya. Langger Mbak Sofi diumpama makna kembang. Nyong kumbange. Arep ngapa? Setiap saat ngentuk. Dene ngentuk terus. Ya wong kumbang. Angger Mbak Sofi anu kompore. Nyong cerete. Arep ngapa? Setiap saat tingkring renung dubure. Ya melasi kompore nggo tangkringan kaya kuwi. Lah tapi anger tangkringe nang kowe ya syaratnya menjulat. Wong nyong bebek kok ndoran nyong seneng apa? Wong kompormu. Siki maning anger Mbak Sofi dadi mobil. Heeh. Ning mobil ambulan. Bodong supir e kowe mayi dek. Gawan terenggiling. Wadon aja merkosa goblok. Ya ora kaya kowe Rika ora pisan ora pindho. Ki nang kene kon hiburan, ora gawe emosi, ora gawe emosi. Ku potol maning brengose. Potol ya men. Blek. Sekang seneng-senenge. Seneng-senenge. Silaturahim karo warga besar Kalimantan Purbalingga kene. Oh nggih. Uluk salam mangke sisa ndamel Pambagyo Harjo nggih Pak Bodong. Ning bilingual. Dua bahasa. Nggih, okay. Uluk salam sunah ning jawabkan wajib. Cik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangin kriyen badhe kula perkara. Napa nggih? Uluk salam sunah. Sunah ning mangsuli salam wajib. Niku wonten salam sing ora kudu diwangsuli. Wah, napa nggih? Allah, nek panjenengan ilmu agamane sampun dhuwur mestine ngertos. Nanging nuwun sewu, menungsa kabeh niku ora sempurna. Walaupun bodong tua ning pengalaman panjenengan saged kawula nyuwun ngertos. Wonten salam sing mboten kudu disauri. Contone panjenengan salat berjamaah. Nggih. Nggih, rakaat terakhir terus tahiyat. Imame
noleh kanan kali assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yen makmu memang suli waalaikumsalam salate bubar. Iya ya, Bleh. Ya, iya, mulai. Pada bengak ro azan be ora kena seru-seru ya. Oh, berarti. Eh, dene adon mboten bareng seru-seru kepripun lah. Kan kene seru-seru. Ya seru kan. Bisane lah. Anggere ora seru ya dadi sing pada sare pada najan subuh, sing sare men dadi ning tangi. Nah, niku leres buci Bleh. Ning ya ora kena seru. Nek seru-seru mboten bareng lirih-lirih lah. Lirih-lirih apa maning? Loh. Berarti ya wis sedeng-sedeng. Sedeng-sedeng ya ora kena. Jawa-jawa morning ya ora. Lah sing bener sing kepripun? Umum. Umum. Sang wonten ing alam bebrayan napa malih niku klebu? Nggih, sing umum kepripun pun langsung. Sing umum mesine kan Allahu Akbar Allahu Akbar. Lah nggih sami. Nyebut asmane Gusti ora seru-seru seru. Seru dekroyok. Langgare dekrutuk. Kalah maning. Lah ning wonten malih kok. Napa? Ngomong-ngomong babar kawis agama, kula paling boten setuju Pak Bodong. Das pundi, das pundi. Nek Gusti Allah niku diarani napa? Sing wonten nginggil kula Allah nggih Allah, Tuhan nggih Tuhan, amun diwastani sing teng nginggil. Maksude nggih. Masalahe nate kedaden. Kedaden kepripun? Nah, kados niki, teng griya kula nggih. Jawah ageng gendenge kula bocor. Nggih. Kula sok ndandani payon teng nginggil. Dilala wonten tiyang mertamu nika sing ngendang paktiman kali perawan umur 17 tahun. Wah. Wow. Carane niku perawane meteng 3 wulan. Iya, iya. Lah sing metenge nggih niku paktiman anu jejeran tindak sareng kok sing wadon ngomong, "Mas, ini gimana? Sudah 3 bulan saya minta tanggung jawabnya Mas Timan." Lho kok paktiman go limang suli kepenak banget Pak Bodong. Kepripun kepripun. Lah wis pasrahna wae karo sing nang dhuwur. Ya kula mendelik wong melu gawe ora kudu pasrahan matane mbok. Ya lha nggih kesu. Ya kesu. Siapa-siapa ya kesu. Lah kesu. Lah nggih wong teng dongen jenengan ya aja kesu. Mboten kesu e kepripun? Tetap mensyukuri sebab teng tembangan wonten. Wonten kepripun? Nggih orang-orang ora melu gawe domeng wong. Jadi melu gawe bae. Mulane ora ya pokoke wong anu nang dhuwur ya gelem bae ya, Dong. Blek. Dong ngakaken karo yeah. Mempelai berdua di saya manten sak keloron. Nggih, menawa anu dong ngakaken sampun pinten-pinten mau pambagyo harjo mawon. Oh. Ning dua bahasa, setunggal bahasa Indonesia, setunggal bahasa Jawa. Pun monggo. Bo, ngatur sing bahasa Jawi sinten? Kuwi bahasa Jawane? Nyong Jawa. Nyong Indonesia ne. Nyong mencemarkan. Menterjemahkan mencemarkan. Allah banget cucu kaya kowe kok nyawane betah-betah eh gumun. Mbok jebut. Sing jebut lho wong arep mati bener di siti bengono. Wah jawane? Mati berebutan. Mohon monggo. Saudara-saudara sekalian. Jawane nyong? Iya. Sedulur-sedulur sekloron. Bapak-bapak, ibu-ibu. Rama-rama biung-biung. Saya atas nama nyong dhuwur jeneng. Jeneng nyong dhuwur jeneng. Ya saya kan nyong jawane atas dhuwur nama jeneng lengup. Saya atas nama Bapak Kepala Desa. Nyong dhuwur jeneng Ramandas Desa. Kampung san gawe. Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa. Ya Bapak ya Rama Kepala Yendas. Lah napa Pak Bodong saged? Bahasa Jawa katus niku. Saget. Cobi kula sing bahasa Indonesia tak buktikaken iki buci blek. Kula rewangi cobi. Selamat malam. Sugeng dalu. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, rama-rama biung-biung sing inyongor. Pinter pancen buci blek. Bodong binatang kelas. Nggih binatang iki. Mulane kancane enteng. Pertama-tama sepisan-pisan. Saya ucapkan terima kasih. Nyong aturaken matur nuwun. Saya di sini inyong nang kene
berbahagia, senang bahagia, bisa bertatap muka, bisa tabrakan rai. Oh nggih bener, tatap ya tabrak. Napa nggih? Nggih nggih dolong sing lengup. Tampung sih. Kelalen ora dibayar. Riki, Pak Godong malih. Di sini saya neng kene nyong. Atas nama dhuwur jeneng. Bapak Kepala Cabang Rama Ndas Cawang. Padha bae belas Cawang Godong Tambur. Sangat berbahagia. Sangat senang. Kenal ge wong doyan. Cucuk aja pada melu-melu goblok. Di Kalimanah ini, nang Kalimanah kiye. Banyak ibu-ibu yang sudah luas. Akeh ibu-ibu sing wis ambek. Ayo, arepe maksude ambapane aja ngisin-ngisina. Ya, maksude dalange. Maksude dalange luas apane? Luas napane? Luas penggalihe, luas wawasane ngapa. Kosok wangsulipun dalam lematur amba niku amba penggalihe menapa malih piyambakipun ngasta wonten PK. Nggih leres. Jadi amba penggalihe goblok. Terima kasih sekali. Matur nuwun banget. Saya diberi inyong diparingi. Kenang-kenangan. Tanda mata. Moto-motoan. Mata. Ternak burung puyuh. Kewan burung puyuh. Manuk anyang-anyangan. Alah. Oh bodonge pas. Anggere kan anyang-anyangan ndak patut. Tembangan-tembangan. Tembangane aja cilik. Kowe Jawa kena. Nyong? Iya. Oh ana tembangane bareng. Ana. Oh iya. Bangun tidur ku terus mandi. Jawa. Ya. Tangi turu nyong terus adus. Op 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 niku pole niku anu boten sae niku. Boten usah sing niku lah. Kula boten seneng niku sing niku pole. Niku awit kathah lare alit Pak Godong nggih. Enjang mali nek panggung sanes sing boten kathah lare alit melasi, mbok padha tiru. Niki ngaten. Kathah layang pamundutan lagu. Penggemar dalang Yakut. Penggemar Sri Budaya saking Dukuhwalu Pak Muhid serombongan mundut lagu Gelang Kalung kagem Pak Lurah Manduraga. Wah, kula matur nuwun sanget. Tatu rawuhipun Bapak Lurah. Terus Bapak Lurah Manduraga mbok wonten Bapak Lurah Kalimanah, Bapak Camat utawi Bapak Kapolsek. Kula matur nuwun sanget. Niko atensi-atensi badhe kula waosaken sekedhap. Penggemar Jeder dan KSSC. Jeder niko penggemar kula menawi KSSC penggemaripun Suwargi Mbah Gino. Lebih dari 15 orang hadir minta lagu eling-eling Pak Jamroni dari Tegal. Wah, luar biasa jauh. Tegal niku. Yeah. Mundut lagu Caping Gunung. Pak Kamat saking Purbalingga menika nggih tiyang sepuh kula. Mundut lagu Sri Uning. Rombongan saking Bojong. Nah, niko dipun pandegani dening Bapak Dalang Hasim. Tiga mobil rombongan saking Klahang Bapak Sarkam nyuwun lenggeran nggih mangke kula pinangkani senajan to Bu Sartini menika mboten rawuh badhe kula gentos Mbak Suci. Wonten malih Pak Bodong nggih saking Mas Bambang Priambodo kalian Bapak Badri. Nah, kula waosaken nika mundut lagu Suasana Limbukan. Lagu monggo kula sumangga akan kidalang ugi sinten waranganipun ning lagu menika katur Kamas Haji Sarno Saputra Wayah ugi Bapak Ibu panitia sedaya glidhikipun sugeng midhangetaken ingkang mundhut menika Bapak Badri niku piyantun saking Padang Sumatera Bujibleng Sumatera Barat nggih nika seratipun kula waos ugi wonten malih mundut lagu menika ingkang saking Mas Bambang lagu kula sumanggaaken kidalang ning lagu katur Nak Mas Ugo
ugi Raja Penganten Sarimbit sedaya ingkang mriksani ringgit purwa dalu sak mangke. Wonten malih setunggal nika kanten setunggal saking Bapak Sajirin mohon disiarkan. Niko mbok dawa banget. Niki badhe kula wasaken rumiyin. Dalang muda Ki Yakut wonten ing acara limbukan setunggal. Matur nuwun pun timbali pentas dening Bapak Haji Sarno Asmoro sak keluarga. Ugi matur nuwun Bapak Kades seperangkatipun, matur nuwun Bapak Muspika Kalimana, Bapak Camat, Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek ingkang paring izin dateng pentas dalu sak mangke. Nyuwun dipun syaraken. Nggih. Nduk-nduk aku diceritani Pak Jirin menawa Bapak Haji Sarno kagungan putra mbarep asma Mas Ugo. Ngasto pelukis Mas Ugo menika pelukis bocah blek. Subhanallah. Wong kene lagi ndrememel kok. Wong kene nggih asik. Niki dipi gedangetaken. Mas Ugo menika pelukis ingkang sampun tenar. Niko domisili wonten Jogja. Lukisan-lukisanipun sampai dipun pamerakan wonten ing tingkat internasional kleres putranipun Bapak Sarno. Nggih, tepuk tangan kangge Mas Ugo. Wah, lukisane saya sangat. Ah niki janji wau teng kula mangke bar badhe badhe nanggap ning teng Jogja, mangke teng Bantul. Nika nung lukis, kula dilukis lah. Lho. Dilukis. Ya ora keton cungure. Niki cukup kali papir mau. Papir. Papir. Pelukis kondang ingkang pesen lukisanipun saka Australia, Belanda, Prancis, Jepang dan laris RI. Mula Mas Ugo gadah ujar nek adiku wadon sing ragil dadi manten tak tanggap na wayang kanggo hiburan keluarga lan masyarakat Kalimantan Wetan. Perlu kauningan Mas Ugo punya hobi ngingu kuda balap jumlahipun wonten 5 ekor. Wah. Buci Black tirosipun randa Buci Black. Tirosipun randa. Cakaro papir. Mboten papir niki wonten jaran kerso. Nggih. Jaran kerso. Ojo emoh. Kaya apa ora perlu. Lah panggone nyuwun karo jaran lho. Jarane Mas Ugo niku 5 ekor. Ingkang regane mboten sekedhik. Wonten ingkang nawar 100 yuto, wonten sing nawar 50 yuto. Nah, mboten sedithik. Mangke badhe kula nanti saya bawakan untuk pasangan Buci Black keledai yang sudah agak gede. Keledai niku ngertos belok. Anak ing jaran niku keledai. Kangge Pak Bodong mau saya bawakan 10. Oh, malah 10. Matur nuwun. Kedele. Nyunguli si Jora paparikuli 10 iya, ngeraupi raimu sameniko sawek bangun kandang kuda ingkang kerja ingkang rumat sami matur bos nek wis rampung syukuran nanggap wayang dalange sing sekang Banyumas yeah. Mangke kulo tanggapaken Mas Yakut nah cak niki yeah. Dipun sekseni kalian masyarakat Kalimanah wonten Jogja wonten Bantul. Yeh, mugi-mugi laris lukisanipun, laris dalangipun. Amin. Ning niki diojari lawake ngenjang teng Jogja sampun lawak saking Banyumas. Oh. On golet sekang Jogja apa sekang Solo jere. Nah, dan ora muga-muga ora sidan nanggap. Ulu. Tuhan Allah, Bang. Ya nyong ora jangan ya ora apa-apa. Dewek ora melu. Ora teh yang ngliwat. Lah yo ora melu ora apa-apa sing penting anger dalange Bali cegating. Oh iya. Ayo brengose. Niko brengose mangke diremason Pak Bodong. Pon iki dipinangkani lenggerani penumien murid gayeng. Nggih, Mas Gandhi kula aturi mapan tengen kendang. Nah. Oke, Mas Gandik, Mas Kulo ugi dalang niku malah ngawur kuliah wonten Solo. Enten lenggere anu Mbak Limbuk? Wonten niku lenggeripun. Oh, garwane Mas Dalang. Mbak Suci Andini niku ingkang bekto Mas Dalang Gandik. Kula mboten ngertos niku oli-olih sekang endi kula mboten ngertos sing bekto ning Mas Gandik. Ngeten. Mulane mangke nek sing joget Mbak Suci
Kok sing ngendang Mas Gandik? Walah. Ngungkuli sing sing joget Bu Sartini sing ngendang Mas Gandik niku ngungkuli. Sae niki. Cobi mawon. Engga, nika kula nyuwun sekaripun Gunung Sari mangke minggah renggong lor. Dipun bikak saking Bonang mangke kang ngekar gentosan antawisipun Bu Gotik kalian Bu Turwi. Monggo pakar tim dipun laras Bonangipun. Ayo Mas Hasin, calunge. Di drami Mas. Thank you.
matur nuwun Mbak Suci kalian mandi. Nah, kene yo nduk. Iki yo kanca-kanca penggemar kathah sing rawuh Mas Dalang. Menika saking Sumbang Kota Yasa Dukuhwaluh Purwokerto nyuwun disuga langgam kayung yun mangke. Insyaallah kula pinangkani. Ugi wonten malih saking Ibu Suparni saking Toyareka mundut lagu buka sitik jos. Nah, iki di ngerteni nduk Ibu Suparni kuwi arep nanggap aku wis kedaden rembuge mengko aku mayange neng Toyareka saka kene cedhak ana tanggale tanggal 27 Juni sarepe puasa. Wonten pundi yung ning Toyareka wong aku mangkat gasik survei lokasi mrono kok. Nggih mugi-mugi kaleksanan amin ya. Ya terus ana maneh iki Mas Anto saka Grendeng ya do rawuh lagune mundut Sidorondo mung jajal mengko bae. Awit ngene ya nduk. Iki alun-alun lagi rame banget nduk. Ana ratu buta kang sekti Mahambara jenengane Prabu Dasakumara saka negara Simbar Menyura. Iki lagi jejogedan ning alun-alun iki nduk. Ayo padha ditonton. Mengko ora ketemu raden aku lo ramene kaya ngapa. Ayo padha ditonton. Aku njaluk disuluki Wulan Mulut nduk. Nggih, Om Ripto sampun samekta napa dereng. Sampun, ah. Wulan Mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru sejati ramane Raden Abdullah ibune Siti Aminah aning Mekah lairipun ning Madinah madhepipun Simbar Menyura putra mantu binah putra mantu saka Tasik Madu. Hoi! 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 Hoi!
Pida prabawane ngratri sosodoro wis manjer kawuryan tanaku jiwa memanisi manggep rinating dalu aglaraning cakrawala winulat anglangut parandene paksa kebokan saking kaing ataranggana kang sumiwi
saking kaing taranggono kang aso miwi ong waroto tanapo selo waroto tanpa selo wailah dalah waduk waduk Wisnu koro jagat manik rojo dewaku yo dunyaku yo bandaku yo ngamal ngamalku dewe Togok Tejo Antri abdi dalem wonten mriki Gusti kula Prabu Dasakumara. Yo bagus. Sarawita abdi dalem wonten mriki Gusti. Mboten nate-nate panjenengan kok kaya dalu menika gagah temen kok. Agemane anyar beskate. Blangkone anyar. Anu lagi desawang sapa jane ketemu sapa? Cokono aja berisik rita mari wong geger kotoli. Meneng loh. Cerometan. Wis. Ora susah padha padu, ora sakondo. Sing ora nganggo aton, Go. Kowe ngerti aku nganggo. Aku ngagem busana kang sarwo edipen iki karepe kepiye? Ngerti apa ora? Ala. Nggih sawata wis dereng ngertos wong panjenengan dereng ngendika. Ya, yen pancen kowe durung ngerti tak ngerteni ya, Gek. Aku ngagem busana kang sarwe dipeni. Berlian inteng delimo padha tak templek-templekake haning agemanku. Aku ora tau-tau iki aku make up iki. Aku mau mangkat mrene dadak maring salon aku. Mulane tekane mandan wengi. Oh, iya wong sing nunggone nyong. Nunggone apa? Ngrubesi kok. Lah ya mbuh. Sing penting ketemu lah. Iya, numpake apa? Ya numpak mobil kepenak kok. Dening bisane kepenak apa wis tau numpak? Ya urung wong jere. Meneng rita. Sapa kondok sing aku? Padudon. Iki ngene. Kowe ngerti? Aku nganggo ageman sarwe dipeni mbok nganti Citrawati nusul mrene. Citrawati ya Tirtawati. Tirtawati putrane Kanjeng Rama Citradewa. Citrawati. Badhe nusul mriki iya kok mau nganti nusul mrene. Allah. Ambuke Allah. Kepriwe Kang? Gumune Dewi Tirtawati ya Dewi Citrawati arep nusul ngene, arep nusul kepriwe donge? Yen arep nusule nusuli darane Dasakumara mbok ala ya ora bae loh. Arep milih ratu ya milih ratu sing bagus. Masa arep milih Dasakumara enggone Tirtawati arep nusul ngene to lek nusul Mamas Togok lah patut. Alah, ki wong lah senenge anggap-anggape rupane bagus sampe wong cangkem be semeter kaya kowe kok. Disusuli Tirtawati kepriwe? Oh iya ora bae kok meneng sing ngapa lho. Nek ana wong mukti kaya ora trima temen tampung sisan. Plek. Dadi apa kok meneng bae? Meneng lho. Setan lolos. Cengengesan. Balung. Lambung. Kuwi adalah Tirtawati. Tirtawati aduh
sawangitan bisa nendro mencorong keton kadi suryo. Josu melangsun kemule kowe tresno aku cinta jumbuh no katres naniro bayem marto kampus pito gustine kula turi eling gus eling kepiye kok eling kepiye kok aduh kawang-kawangan naning angnangan ku Tirtowati kok Tirtowati kok wis orang nono wong ayu ayune kaya Tirtowati orang nono neng kene sopo sing ayune kaya Tirtowati Vicky ora bae sebelah anak ora bae sebelah maning Sofi ora bae sing rodo memper kaya sing aku kelambi abang ning pojokan kok aduh iya memper karo bokong embok rito njlengup oh lelalitan kena lali tilang pragulingan prajuatan boyo mirah boyo inten Tirtowati ayumu ketibo luwe Tirtowati aku kepiye kok yen ora kelakon dap karo Tirtowati ku bisa kentir wis ora memper wis dedeke mringin sungsang tetek mringin sungsang bangkeane nawon kemit astu gendewa pinentang samparane nyutang gasir tungkak bunder lir binubut bokong bokor terus payudarane kok napane payudara iya mengker-mengker nyengkir gading sak kembaran awit payudarane disumpel kok disi jagung kene ang takon apa or takon apa setan payudara siapa payudara jabang bayi kok payudara orang ngerti kok orang kok orang ngerti payudara apa ya kita garis seret kene nggone sing ora ngerti kene ana nggone sing ora ngerti iya kok ngerti apa ora ora ya ngene kok ngene nah kene nggone sing ora ngerti kana nggone sing ngerti umpama yudara be ora ngerti goblok dene ngrika nang kene nyung yen padha be ora ngerti tapi ngerti kok priwe payudara kuwe lisus apa payudara kuwe lisus. Lisus? Iya. Lisus ya apa lisus? Lala kewong. Payudara kuwe lisus. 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 Li. Sus. Susi. Susi ya. Ari perkara susi tau ora apa-apa ning line kuwe sing merekno keri kuwe. Lisus apa lo setan lo jangan kamu gak goblok banget ya gak nih kok jenah payudara kue lisus ya lisus apa ya kita risiki aja kerungu ngomong ya payudara to lisus cangkep tampung sisa ngopo-ngopo niku ya wong rika bae sih gak makan kok
payudara be ora ngerti. Ning kowe ngerti sing edapi-edapi apane, Gok? Nopone? Alise, Gok. Alise, Gok, kluwer. Kluwer kaya wulan nanggal sepisan. Wis, enggane aku patu jajar lawan Tirtoati. Mengko alise tak elus-elus. Tak elus-elus. Mengko Tirtowati ngelus-elus dadaku, Gok. Aduh. Aduh, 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 aduh. Ora kuat aku. Apa pon sing marekno geger pon sing batire dhewe. Bosake nah, lambene kok ada sumpel aja. Ya jane kaya kowe ya marekno rombe nang panggung. Mulane arep padha kaya ngapa kok mangkat ya nyungke longan tok. Ya iya dasar. Sun lalipur saya bronto jane ketok wae sakso lae priwe nyong krungu-krungu kok priwe ora kendange kepenak temen kok ora tau-taune tatak kunak ketang tak dudang dudang ter gender tak gender tak gender kaya anu musik Jawa Timuran kaya asal oleh kaya kowe iya ora kaya pengendang kiye ora kaya ora tau ngantuk ora tau hapean weh perlu dicontoh, perlu dicontoh ning utange ndridil. Ki wong senenge ngedun-ngedun apa saran ngomong. Jan, kepriwe Kang Togok? Ala ya, mbahaya nene kaya kita. Klakon gustine dhewek kentir masa wurunga. Gembile gung rening tawang tawa kejeleng kok ketubuh kana sholah bingwang jenang gamping raksa kayu lenjat golet isiro kiye dicontoh sing kae kiye langkah-langkah wis mulane ado-ado tekan kali sari tek parani perlune golek tahune jane Kang Togok Kang kepriwe rito orang nyong mandan serawang sering krungu apa Tirtawati apa Randa ya bocah pokoknya loh gawe gosip sing oloh oloh raine kaya tuglan siwur kaya kaya oloh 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 nek pancen Randa ya ora apa-apa malah dadi ora marahi kaya kaya jambu alas jambu alas ora kena prawane kena Randane ajan bingung ya papane meneng kok wis iki malah diajeng Tirtawati malah ning luh kok kuwi mburimu to apa Tirtawati apa kok pundi mburimu Tirtawati kok pundi loh
Pundi? Pundi lah. Lah kowe sing cilik. Oh, Korita. Alah, jabang bayi. Inyong darani Tirtawati. Mrene-mrene wong ayu Tirtawati mrene. Mrene wong ayu Tirtawati. Alah, kang. Manut beri tamanmut. Iya. Mrene, lungguh mrene Tirtawati. Ngadeg mrene jagong ke. Nih. Kulakun ku duit-duit parun ya tak aneh lah ngode dewek-dewek kok Tirto hati inggi tersori sing bener ita iya aduh wong ayung denok wong debleng ayungmu ketibol weh Tirto hati guyumu merakati Tirto hati guyung-guyung kaya kue ku merakati ya ngebe tampung masyarakat. Dan yang orang ngomong jabang bayi lo tukang disiti kemburi tujuhnya dalang kecendok menggo Tirto hati kue mundut apa tak leksanani mundut apa tak leksanani tak pondong tak lelo inggi nuwun sewu kepareng matur kamas tapi kepareng kula matur kamas kerang japan pengajapan kerang japan ke bocor oh iya kelalen kebareng kula matur amas pengajapan iya diajang Tirto hati kawiye war mundut apa nggih kula badhe nyuwun kitek piye kitek lho kondo sing cetho kitek kitek apa setan? Abang-abang kuku jenenge kitek oh, sing genah ya? Iya sepindah kula nyewon tim kitek ongko kaping kali kula nyewon tisu loh? Kok tisu kanggo ngopo? Men ra didangu apa nih? Nek kula keringetan dilap kan boten keringetan oh, banjur jaluk apa maneh? Nyewon tas kresek Apa? Tas kresek. Nggo ngopo? Nggo wadah imbrek. Kae mburi longko kok ilang-ilangna banget. Imbrek ngerti apa ora? Ora brekat. Wis mrene-mrene wong ayu. Aku njaluk dipijeti karo kowe. Oh nggih. Betung sasi lawas sing gonku ngenteng. Kon dawuh karo Tirta mati kaya ngapa bungae ndarane ya Kang. Iya. Turu. Nggon turune inyung. Ndarane turu Kang Togok. Iya. Nuwun sewu Gusti kula dosa kumara. Kulo dendo aseso badatur palapuran Gusti Wiladala dendo aseso iyo matur dendo aseso
mijil saking sajroning praja mapan samadyaning loka. Oh sura tambur suling pepandin dene galuda gendera miwa kekondo kang warno warno pindo jaladrana sri kawuryan ayo tigyo tendo asenso maroto matur anggono ngelamar ditompo opo ditampik adalah sekat-sekat kemauan penglamar kulo estunipun dipun tampi Gusti Kula Prabu kowe lah dalah penglamarku dipun tampi bagus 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 penglamarku ditompo banjur kapan aku jauh pake kelawan diajeng Tirtowati makin buat tendang umali badai jauh pake kalian Dewi Tirtowati ning kulo kepanggi kalian Raden Nakulo ut Raden Sopo? Raden Nakulo Nakulo nggih pendoeng kang kaping sekawan banjur kepiye Raden Nakulo nglilani penglamaripun dipun tampik penglamar panjenengan ingkang dipun tampi ning kersanipun Citrawati nggih Tirtawati menika lambangan kowe lah lambangan lambangan nggih lambangan karo apa apa dunya brana apa berlian emas jemrut boten lho lambangane karo apa lambanganipun kali kulupipun sampean lho kalau kurup aku ora nggawa kulup nggih ingkang biasa dipun agem kalian sampean menawi wonten kraton kulupku nggih ning ngendikanipun Raden Akula kulup seisine niko napa mboten Dendawasesa saged dipercaya mbok pun tetampi mung dilambangi kulup seisine kuwe niki pinter wiladan mengko dhisik kowe dimen nglambangi Tirtowati karo apa kali kulup panjenengan nang seisine goblok kowe alalalalala dening si kulup dipun antem apa kowe ora maksud karepe Nakulo kulup seisine kowe karepe kulup sendase karepe Nakulo aku dimen ditigas janggaku wes aku ora trima repa dikoyo apa Nakulo lakon mati dening tangane dosa kumara dina saiki kowe Nakulo parah kulup seisine kulup neng kene isine kulup sing jenggo ndas pancen buto-buto tak muntul aku eh kaya kue tok kue ngingun pangapunten badhe kula rewangi Gusti kula dosa kumara sangcut gumregut mangembat watang werkoso jojo bau kantaran singoleno praktim lampu sirno sak madyani ngepalagan
Wila dalopo kowe sing jenengane Raden Nakula kowe. Yen pancen aku kang kekasih Raden Nakula, kowe arep ngopo? Edan menteleng mripatmu. Malang kerik dedegmu ora sepiro, midheg blethok kowe ora gepeng. Wani sumbar, jaluk kula pusak isine. Maksude kowe jaluk ndasku ngerti? Aku ngerti karepmu aku ditiga janggane. Ayo. Yen pancen ngaku kowe kranda Pandhawa. Tandangi olak kridaning peperangane Prabu Dasamurasaka simbar menyuro ora bakal mundur sejangka kuwi dan nah kula ora blereng nyawang raimu dhuwurmu ora tak andani gedhemu ora tak rangkul bakal tak kendangi sak gendhingmu kokop getihmu dadi apa. Ayo kowe Jos. Jeblesake wit-witan kowe. Madem rene. Hei. Montar. Hei. Oh. Yes. Ayo, ojo mlayu. Ayo, ojo mlayu kowe nak. Yo, cakut bodar. Eh! Ah! Yoi! Man. Oh, jebulane kok kowe gumun banget kok ya ora ngerti. Wong tuwa lagi perang. Kowe ning ndi? Sing arep bojo karo Tirutawati sapa? Antasena apa nak kula? Antasena apa nak kula? Lho kok pun paman sing dimen kesel kepiye? Bocah nom roh wong tuwa kasoran lho kok meneng bae. Kepiye nalare kowe? Danggepen nakula iki wani karo Dasamura ora. Oh, paman nakula, aku yo kepiye yo? Ngrono gedhe banget kok. Wis, yen pancen kowe kepengin daftar Tirtawati, kowe dadi wong lanang sejati. Dilakoni pecahing jojo lu taing lu dira. Gentenan aku wis tuwa ora patut perang. Oh, yen ngono, wo Kresna sok ngendikake. Aku aja wani-wani nglangkai dadane wong tuwa. Banjur karepe. Yen paman kula durung kasoran aku maju perang iki jenengane aku nglangkai dadane wong kula. Oh, dadi ngono. Iya kok, Wok. Man. Lah terus wis paman kula tak aturi sumisih. Iki ana Kakang Gathotkaca kon ngrampungi gawe, Kang. Gathotkaca, Kang. Adimu rewang ana, Kang. Mangkat degleng adiku. Mendung sirohe yakso ngempeng lorong genja
Krishna Oh, kaya ngene wujute. Dewa. Ayo. Ayo. Keramat-keramat drijine pun piyambak kedaping netro sengsaya karep mesem sengsaya banget sigro cangcut talimondo sang Purbaya.